Kok kayak gini nah yo? Ya, mau tak kira nenek. Ya wes. Bintang. Iya. Cepet suwen. Iya. Selamat ngarit. Alhamdulillah, ada silan motor aku. Loh, nih, Ngapa toh? motornya ning ndi? Diceli Monaro, gediluk lho. Kok yo aneh-aneh dilut-dilut wong kene iki sulak mangkat ngarit kok. Ya Allah, ya ini masa mangkat ngarit toh cik panas. Leleh lah wong saiki lho golek suket angel. Ya sik tak telepon iki lho cahe. Wis gendang ngono. Kok aneh-aneh motor arep ngarit kok dijilehne lho. Ya sik tau ya diceli dulu ya pelit temen lho. Gendang telepon. Copotan nelpon ke sini. Halo Ra. Halo, Mbak Nik. Kowe iki ngomong nyeli motor diluk lah ndi motore? Iki ning omah montore. Ya gen nanti ternek iki dintani Pak Ter arep ngarit. Alah, males lah. Coba dhewe aku sibuk iki lho. Ya lah Ra, kok kemayu mentara kowe lho sing nyilih kok iso kene sing kon jikok lho. Alah, males lah. Coba dhewe lho, rene yo. Sibuk aku. Piye to ngono iki? Ya lah, tak rono lah. Selak Pak Ter ngamuk iki kok. Ya weh, tak tunggu. Jangan mikir teman Monaro e. Iya to Monaro iki. Monaro ki nyelem motor dan dibalike selak ngarit lho. Lah iki motornya nganggur lho. Rah. Rah. Kowe ki malah enak-enakan HP-an. Kan motornya nganggur mbok balike dinteni Pak Ter. Ya gawonen sampe rene. Selak ngarit kalau wong kok segowo-gowo sing nyeleh lho kowe kuwi mau kita balekne kono. Kebalikan salah sampe rene ki sisan gopo. Sing nyeleh lho kowe kita balekne ora? Kena. Keselak go ngarit kene selak gosok. Ya sampe rene ngopo ora nggo sisan. Gobar sisan kana. Ya Allah, Rol. Sing nyeleh lho kowe. Kita. Gak usah, sampe nang gobar sampe rene kok gelemen lho. Wirawiri gobar sisan. Males aku wirawiri. Oh, aku iki jan. Loh, Iku enggak kena. Lah, enggak sama aku. Yang sini entek. mbok yo diisi to, Rol. Aku iki nyeleh kok yo ora diisi. Iki lho heran aku. Sedih amat ta rugi lah aku. Motor kudu kok ngisi-ngisi. Kah to? Tak kok ngerti. Ngisi bensin seliter yo ora gelem lho. Jan kebangetan tenan anak Monaro ki. Wis kono go balik kono. Klek bojomu lek diisi bensine. Nih ora diisi. Lah, bojomu ki lho. Enggak ora diisi bensine. Ben. Oh, baru dua. Oh, sak nyel motor. Dasar lanang wedok padha wae.